berisik. Tai. Datang. Untung lo duduk. Iya datu lah bangan. Barikin ke di Bung Karno. Ya bone. Ziarah tau. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Jam 12 kok pagi. Oke guys, iki aku apa ki jenenge? Turu ning gone Mas Percil. Mampir gone Mas Percil guys aku. Alhamdulillah. Dulure oke ya mampir-mampir. Sekulino mampir ini guys. Iki aku ning lantai 2, ning lantai atas. Tak anu ya, kita. Nah, lantai atas ta. Kacah-kacah nih, seru kayak nganu guys. Apa kita senengnya latihan. Ini kamarnya sopok ini kemalian. Halo semuanya. Mas Hengki. Halo. Mau kemana sih? Bahar. Bahar. Aku tuh celok Bahar. Asyuu. Mau kemana dong? Mau pulang toh ya? Gak, tas aku tas teko. Lah aku gak ero nek sampean teko. Mau isuk wis dikandani. Tok. Ya Allah. Aku jek arep ning gone Bung Karno sik dulu ta. Iya sama-sama ya. Kis. Kok iso salimi lho. Hei, sarapan sik. Piye te? Sarapan. Sik tok te ning sik to. Teh apa? Lonte. Jadi ini Mbak Deni nek bengi nganu, Agis nek bengi metu jam 1 jadi. Lah nyibel. Nyibel. Nggak. Halo, Manhara Official. Oh, ya wah. Mas. Iya, Mas. Ya, Dek, aku penasaran delok pentile, Dek. Aja to. Astagfirullahalazim. Aku delok pentile iki lho. Goblok iso. Delok ala Dek. Eh, kopi rek. Mas, iki apa to, Mas, kok nyentol iki? Nyentol iki. Lah ya apa ngono ta? Iki ya apa? Masa iso nemu piye? Gak roh, aku bingung aku ya, leh ngurukne piye. Tapi jangan makem apa pancen. Jadi iki Mas, dino iki pisan lho. Diet piye? Saiki aku ngombe badet ndas ku ngeluwok e. Piye? Sing aku. Latihan. Ayo dulu arek-arek latihan yuk. Ih, besar yuk. Heh. Delok iki to, Dik. Cengkrek. Lah aku ganti delok iki. Delok iki kan wis omong. Tak morning guys, jangan biyen aku lomba campur sari ning Jawa Timur iki. Iki yo jek ijo rupane, tapi sayu deh aku jek ijo. Raine dhek gak kucingan lho. Gawe apa jenenge? Blakon. Blakon ambek buskape lho. Iki opo? Enak lho fotone jekan. Jekan kapan-kapan diupload lho. Iya. Iki sapamu? Adikku. Oh, adikmu. Oh, ala. Ken. Anu Hara. Oh. Wis diyan bensin ya, Mas. Eh, tolong temenan. Aku tekok desain banci ta. Kau pasti tahu ngemut banci. Jahat. Iki apa sih? Kita aku tak review kamar Mas Hengki. Mau mereview kamar Mas Hengki. Pak, iku apa Pak? Iku lo apa? Oh sisil. Sisil. Oh, kini ceritanya balkon. Ini kini grill nih ini guys, malah nih ini masak dewi apa apa dewi. Ini guys, iki kos kosan tak apa sih? Kos kosan, rumah bodir, khusus siban siban. Su, rumah bodir. Sini yang mau nyibal nyibal. Oh gitu. Di sini kok pengekim top ya Allah. Singkat ya kur ayah kayak lo, ayah kayak pinter kayak. Singkat ngegame kur ayah tak sih dulu BF sih.
Jadi bojomu delok BF jare, Mbak. Hah? Jadi bojomu delok BF. Eh, tak kirimin link apa ya? Ma. Tak didoi. Tidak, Mama. Eh, Ma, ketua singet aku. Guys, guys, tak didoi, guys. Apa? Apa sih? Ini juga gak ada ini. Aja, aja, aja. Linknya, aduh, linknya di mana toh? Enggak telah singat, enggak bingung. Ayo, nengisor, guys. Oh, saya bubuk VIP kok raku tok lho, gimana? Karo gendut, karo caca. Ini lagi, guys, gondku, alhamdulillah. Kira-kira aja di gondol. Heh? Kira-kira aja. Bih? Gak asuh, nama. Asuhnya lo? Oke, turun dulu. Kita melihat rek pora iki engko. Ngapa nek kopi rek pora iki? Ora, ora. Enggak, aman. Tenan. Sepil dong. Sepil dong. Sepil. Mau sepil. Sepil. Tenang. Delet toh yang lagune Irina Delet. Ya saiki Irina saiki lho. Wes. Sayang. Adep sini sik toh. Apa? Sepil sepil. Apanya? Sepil. Duduk kuwi. Mama. Halo. Ya Allah, ayahku. Sayangku. Ini ayahku nih. Kepalamu mana? Rano. Lara di papane yo ke atas kok. Jaja gonmu. Balik toh. Oh iya. Piye? Balik. Iya kan mulai aku. Aku bubuk kene kok. Tapi ngucap ya, Bang. Taruh nang. Ora. Ini. Yo Mas. Oh, gak boleh Bang kok ya. Kai. Ora. Ayo. Mari kita mangan dulu, guys. Mari kita sarapan dulu. Sarapan. Nyapa Mas Wei? Arep. Melaku, guys. Guys, melaku. Acet ah, acet ah. Ayo. Kita sarapan dulu, guys. Mbak, ya Allah. Ya Allah, para sinden itu di sini ternyata manggonnya. Iki ki nek didik klimprak-klimpruk kok yo probo ki. Arep nyandi. Arep sarapan. Tak ora arepe. Kok nggowo tas? Ya arep karo mule. Iya. Lah kok ninggal bongkar di lu ta? Aku nek Blitar mesti pengen ninggal bongkar lo. Sarapan sih ono. Ya sik ta. Aku gelo pendile lo. Ya Allah, rek rek. Ini ki lo sinden ki rupane nek ra dandan. Kayak ngene ki lo. Sinden ki rupane nek gak dandan. Kayak gini ki lah, kayak gini ki. Mie, mie kecil kecil nukah. Kita lihat, kita review bersama Mbak.
Mbak Wahyu. Mbak Wahyu mi. Mbak eh? Mbak Wahyu. Lah tak cukup ngarepe tok ora lek. Wong sugih kok panganane lompong iki lha lagi ro iki aku. Iya, Mbak. Iki nganu. Mbok-mbokane kene, guys. Sing ngedol bocah-bocah ya iki. Babonane iki. Babonane. Iki buka karaoke ya iki. Iya. Lele mau Mbok gorengi molak-malik, Mbok. Lah ya tenan iki drama molak-malik. Iki begenggeknya sini. Goyang dulu dong pargonya mana? Pargo. Pargo, pargo. Wedok lho iki. Wengi ngerti mau apa lagi? Lanang apa wedok? Wedok. Wedok toh? Wedok. Wong kowe kulino nomor banci. Dadi mau lanang bareng mbok aku wedok. Iki omahe ngawi tapi ra gelem mulih iki. Omahe ngawi ya, tapi ra gelem mulih. Dek ning kene ajarin. Kan wis dicorek kok kakak jare dek. Heeh. Dicorek kok kakak. Ketemu lho iki. Lah. Aku sarapan, Mbok. Mana? Di. Lah kayak kita. Depan. Depan sana lo makanannya. Depan di. Depan. Aku naruh today to, guys. Manohara CS, kalau gak sah, guyon maton. Ini tombak nih. Guye. Ayo tau, dan cepet. Ke kopi. Oke, kopi deh. Bagul es, bagul es. Ayo tau sarapan yuk. Ini jadi nih macam itu, ini jadi ayu loh. Macam ini, tenang. Jadi masa itu ya. Cek, jadi kok itu aja koloke apa di? Kok aku dihapus sih? Rene tak dekoni, Rene tak dekoni. Jadi kok kita cepat itu aja koloke bukan bercerita. Makan seadanya guys, alhamdulillah. Udah lesak, sampe ini biarnya gue yang tek mau kayak gitu. Makan, makan. Cenderung mau gitu. Digode. Mas, saya mau. Dan mas, aku lagi telek loh. Mas, saya mau tau. Iya, mau. Jangan tahu kalau tempe guys. Apa lu? Masak ya.
apa lah, kita nak nak pil. Ya, ya, kita ke sini. Omangan lalu kita kan sekarang. Daftar iki lho guys, menawa nek katut dadi grup e anu GM. Kamu suami orang kok saiki. Ya, ya. Kerih Mas. Ayo tahun aku. Ngene iki lho, rupane sinden ki nek ra dandan ki ngene iki rupane sinden. Arek dandan godhok kemayu. Nek ra dandan ki ngene iki lho asli ne. Ya. Rupane yo ijo kok jebet ngene iki lho asli. Suara buta. Loh, rupane yo ngene iki nek gak dandan. Ayo. Rupane arep mentok e larang mentok. Jan. Loh, ngene iki lho, rupane kok barang ra kanggo iki lho. Ora dandan. Sing ayu yo tetep mami lho. Kok kene ke cahaya kecantikane ketok lho. Yo kuwi kesababan aku saja. Oh, ngono. Wis tak kekno kabeh. Kene kabeh yo dadi karek ampase ya awake dhewe yo. Apa kae? Andik kendang ke apa kae? Kok koyo lampu kristal kae? Kae masjid. Nah. Tak amar bojone wong ah. Ben iso selingkuh. Germule kok mencer oleh to mami ki. Aku ki arep iclik. Mulai sih ya. Apa yang delay? Mulai sih. Sama dia pernah. Oh, mau pakai nih. Sih ya mas. Kamu itu suamiku lah, Asline. Asline ya. Cuma saya yang ada. Mulai sih mas. Mulai sih. Mas aku mantap saja. Mas Limbat mulai. Mas Limbat lho. Mas Mary. Sayang pulang dulu ya. Dru wedok lho tak salami ya Allah. Hanya manusia yang beriman sing gak takut karo aku. Mas, sik ya Mas. Aja mbak pikir teman-teman lho kok ngendeng gitu ya. Mas Eko itu Mas Eko jenenge. Om aku. Iya mas, sayang ora. Alah padune yo pengin ya lho. Lah ya padune lho yo pengin. Asline yo pengin ya lho. Iya Mi. Dadi yo. Aja mbak ampun kabar diambung kae ilang kok. Makasih ya. Tak pulang dulu ya. Berarti ampun sapa mo? Pras. Mas Pras. Oh iya. Omongno bojone ya, aku I love you ngono. Heh? Ora di bojo ta Mas. Ya wis, kelonan kelon. Nganu Mas, karo aku ya Mas, engko tak ragati Mas. Dadah. Dan astagfirullah. Kita pendil. Ngawur, ngawur, ngawur. Dadah, Mas ya. Alhamdulillah wis gak pusing. Pacen aku Benji. Oke, kita pulang dulu, guys. Tak jadi, guys. Ih, ngarepe Mas Percil ki omahe apik lho, guys. Aduh, dai, guys. Bentuk iki modele kaya Bali, guys. Iki nuansa Bali, deloken. Kono nggo bubuk ya. Ini rumah utama. Terus dan nuansa Jawa gitu,
Jawa gitu guys. Loh. Kanggo sembayang ngene iki piye wis jajal. Loh. Jan idaman tenan ya Allah. Moga-moga aku iso ngene iki ya guys ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad pokoknya. Nah, iki nek recane ning kene. Sok ben aku dudu mangine iki, gendut tak kono pinggir. Jadi ya. Ben pinggir ngono iki. Sing kono mbok keti. Jadi loro ya. Oh, ditenono nek ora. Kowe mun iki ya pesan. Kono nggo salat, guys. Kae nggo salat. Kae nggo oh, kamar mandi, ya, jan. Oke, sukses selalu, guys. Ayo mulai.